Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Kepada Ustaz Bidang Kesana yang berhormati, kepada wabarakatuh, jamaah kajian ahli rahimahullah. Lalu semoga berasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas anugerah rahmat hidayah soalnya yang ikut kepada kita seluruh dengan budi pertanian Islam yang Allah kasih mengadakan nikmat sehat, nikmat kesempatan selalu ijazah terus dan majelis yang mulia. Salawat salam kita dasarkan kepada Rasulullah kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat keluarga ikut, para sahabat ikut, dan kita dengan dasar diri serta lain ikut sunnah ikut. Amin. Jemaah rahimahullah, setelah itu kajian kita mulai semoga majelis untuk kita berdasarkan di wawasan dasar. Bismillahirrahmanirrahim. Saja itu dari seorang kita lakukan untuk Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Jamaah pengaosan kuliah subuh Ahad Enjang ingkang dipun rahmati Gusti Allah. Pertama, kita kedah seneng rumiyin, seneng rumiyin enjang menika kita raosaken kanthi manah ingkang seneng, gembira, ceria. Kangge nunjukaken kita syukur dumateng Gusti Allah. Di enjang menika kita rasakan seneng rumiyin. Ampun gelisah, ampun sedih, ampun napa nggih lara-lara ngoten. Di enjang menika kita nikmati remen ngoten. Remen. Ingkang dipun penggalih ingkang remen-remen mawon ngoten. Ingkang boten remen boten sah dipun penggalih. Sing nyenengke mawon sing dipikir-pikir niku. Kados enjang menika kita awali dinten kanthi remen. Insyaallah menawi enjang menika kita wiwiti kanthi perkawis ati ingkang remen, mangke wonten ing dinten siang sonten tugi dalu menika saged kejaga manahipun kita
saking raos ingkang sedih, ingkang gelisah, ingkang kirang nyaman. Niku pepilih awal nggih dumateng kita sedaya. Lajeng saben dinten kita nggih ngraosaken mekaten. Enjang niku pokoke seneng lan seneng. Wiwiti dina niku kanthi seneng. Kita kedah emut estu, nalika wungu saking sare ucapan ingkang kita napa wedalaken saking lisan menika alhamdulillah. Alhamdulillah. Menawi panjangipun alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Yang paling boten kula pendet sekedhik saking kalimat ingkang dawa menika alhamdulillah. Lah biasanipun menawi tiyang ngucap alhamdulillah amargi tiyang menika pingkatuk perkawis sing nyenengaken. Ora ndek duit, ana sing kei duit, langsung alhamdulillah. Ora duwe beras, ana sing paring beras, alhamdulillah. Luwe ngoten lapar, pengen maem ora ana panganan, kok ana sing ngeteri panganan, alhamdulillah. Terus ungkapan rasa syukurnya atau rasa berterima kasihnya kita itu biasa dengan mengucapkan lafal alhamdulillah. Lah mila gandeng Gusti Allah menika bangsalaken nyawa kita nalika kita sare menika dipun genggam Gusti Allah, lajeng kita wungu saking sare muni atau ngucap alhamdulillah menika nunjukaken bilih wungu saking sare tangi turuke seneng ngoten. Tangi turuke bahagialah ngoten. Tangi turu niku gembirakanlah. Menika penting kita ewotaken berkali-kali. Dinten Ahad menika dipun raosaken mekaten, dinten Senin nggih ngoten, Selasa nggih ngoten, Rebu nggih saben dinten ngoten menika. Mila nalika wungu saking sare ngoten menawi emut dumateng Gusti Allah estu emut lajeng rumaos seneng banget wonten ing ati ngucap alhamdulillah niku estu pirsa bilih alhamdulillah itu satu ungkapan terima kasih lan ucapan syukur kita dumateng Gusti Allah. Mila kita kedah ngraosaken estu anggenipun ngucap alhamdulillah. Mboten namung sekedar tangi turu dongane alhamdulillah. Nanging dipun raosaken estu alhamdulillah. Nah salajengipun menawi sampun ngucap alhamdulillah ingkang dipun raosaken wonten manah seneng. Wong seneng niku nek cara teng ngilmune kejiwaan ngoten nggih. Atau ilmu tentang kejiwaan ngoten. Wong seneng niku oksigene akeh lajeng ngantuke suda. Ngantuke niku suda. Mila wong seneng niku jarang sing ngantuk. Wong seneng niku jarang ingkang ngantuk. Wungu saking sare lajeng rumaos seneng estu ngoten nggih teng dalem napa teng masjid ngoten. Rumaos seneng saking senenge ngoten niku mboten enten raos ngantuk niku mboten enten. Mergane saking senenge. Sing dipikir niku seneng ngoten. Niku kedah dipun napa mereka latih saben dina ngoten. Nanging menawi wungu saking sare kok sing dipikir engko arep ditagih utang, engko arep ana wong teka marani aku, engko arep ngancam aku, niku berat niku. Niku tangi turu mon ajeng
napa menyat niku pun abot. Abot. Sing dipikirke sing abot-abot. Mila Gusti Allah menika paring tuntunan dumateng kita melalui Kanjeng Nabi, wungu saking sare, ucapan yang pertama kita ucapkan alhamdulillah. Wis matur nuwun sangat karo Gusti Allah. Dadi sing dieling-eling Gusti Allah, seneng mateng. Seneng Gusti Allah. Niku penting untuk pelajaran kejiwaan kita. Nah, mila menawi wungu saking sare pun istirahat kathah ngoten ya. Sampamenipun jam 12 sampun sare. Jam 3 mbok menawi sampun wungu ngoten. Istirahat nggih sampun dangu. Lajeng saking wungune menika menawi raosipun bombong lan seneng niku rasa ngantuke ilang. Nek tangi turu kok isih ngantuk, padahal turune wis suwe ngoten niku. Niku sing dipikirke mesti macam-macam ngoten. Sing dipikirke macam-macam, abot. Anane wong pengen turu kok digugah kon tangi, opneh mung kon subuhan ki rakaate mung loro sedhela wae rampung. Bar niku mergane pengin isih turu nggih turu malih. Nah, ini kan banyak terjadi di kalangan-kalangan kita, apalagi santri itu kan paling banyak santri. Itu santri paling banyak. Santri itu paling banyak. Jadi nggih mboten maido. Karena santri itu untuk memikirkan sing mboten maujud niku rada angel. Kon seneng niku angel. Senenge subuh niku napa? Santri kan dereng ngerti. Ngoten. Subuh kok kon tangi. Senenge nanti to penake apa tangi subuh? Ya ora penak tangi subuh ki pengine turu ngoten kok kon tangi. Ora seneng ngoten. Nah, nanging menika kedah dipun emotaken dumateng para santri supados enjang menika saged ngraosaken remen seneng ngoten. Nggih seneng, bocah iku esuk kudu seneng. Jadi tangi turu seneng. Ya pripun carane anggenipun apa menika gula wentah ngoten nggih. Ning kon seneng ngoten. Nah, kon seneng ngoten. Lah menawi sampun seneng bocah niku mbok tangi turu niku ngoten niku. Nggih contoh paling gampil ngoten nggih, contoh paling gampil ingkang sampun sepuh-sepuh nggih sampun kagungan pengalaman. Ana kalane wong turu sare dalu jam 11 sare napa kadang-kadang enten ingkang jam 09.00 pun sare. Mangke jam 2 niku menawi tangi kangge atau wungu kangge salat tahajud niku abot. Abot ngoten. Kon tahajud niku abot. Mending kanggo turu malih. Terus nggih tahajud. Nanging benten nalika jam kalih niku enten Piala Dunia, lah niku tangi ngoten. Nah Piala Dunia niku tangi. Ngoten. Nah niku kita napa menika matur cara kejiwaan manusia dulu saja ngoten. Nek kon salat tahajud ora tangi, nek kon Piala Dunia tangi. Niku napa sebab? Cara teng ilmu kejiwaan mergane Piala Dunia iku nyenengke, dadi ora ngantuk. Dadi endi sing seneng niku sing ora marai ngantuk. Niku sing abot, sing ora ngepenake, sing ngangel-angeli. Napa meneh sing ora ana dampake kanggo aku ngoten. Ya wis, turu ya turu terus mawon. Mbok jam 2, jam 3 niku nggih tasih sare. Niku nggih kaitanipun kalian babagan seneng. Oh nek ngono gawe seneng awak dhewe nalika wonten ing wayah enjang niku penting ngoten. Penting. Supados anggenipun kita nglampahi pendamelan wonten ing wayah enjang niku mboten gedumel. Mboten kepeksa. Mboten napa kabotan. Mboten kabotan.
Niku sing saged ya kita piyambak. Nah wong liya niku lak namung ngelingke mawon. Wong liya namung ngelingke. Ning iso nglakoni awak dhewe. Wong liya namung ngelingke mawon. Nah sing iso nglakoni awak dhewe. Wong sing seneng Piala Dunia riyen nggih jam kalih wungu ngoten, tangi turu. Ning sing mboten seneng nggih teko turu ngoten. Sing senenge tahajud ya aku tangi tahajud ngoten. Endi sing disenengi? Nah mila penting menika anggenipun nyenengaken kita piyambak. Nah niku dipun latih nggih niku dipun elingke dilatih dilingke dilatih. Niku mboten saged dipaksa. Tegesipun dipaksa wong rasane kok senenge mboten saged dipaksa. Kudu kon seneng niku rasa dipaksa. Nanging menawi dipun latih niku harapanipun suwe-suwe dadi seneng. Dilatih dikepenake, dilatih kepenake suwe-suwe seneng. Ngoten nggih. Nah niku pentingipun kita gawe seneng awak dhewe. Gawe seneng awak dhewe. Nah kados pengaosan kuliah subuh Ahad enjang menika. Saking dalem meniku menawi ingkang dipun raosaken seneng remen liar ngaji niku enteng. Enteng. Wong seneng kok. Oh iki dina Ahad aku tak mangkat ngaji kuliah subuh ning SD Muhammadiyah Bandungan. Ngoten niku enteng. Wis niku mboten mikir sing macem-macem ngoten. Wong seneng ngoten. Nanging menawi mboten remen ora seneng ngoten. Ning wis kadung nang kono kuwi dititeni wong arep ora mangkat. Engko mung ditakoki wong aku ora kepenak ngoten. Nek mangkat janjane aku kaya kepeksa ngoten niku dadi ora kepenak ngoten. Ora seneng atine. Niku kabotan. Pun niku ilmu kejiwaan ngoten niku. Jiwaan. Mila gawe seneng awak dhewe niku penting. Ampun ngantos kita dadi wong urip kok ora seneng. Dadi saking enjang niku kudu gawe seneng awak dhewe. Kudu gawe seneng awak dhewe. Dipun warai dening Kanjeng Nabi wungu saking sare mergo saking senenge napa niku ruh atau nyawa kita itu atau apa mereka nafs kita, jiwa kita dikembalikan oleh Allah dari genggamannya, maka kita mengucapkan lafal alhamdulillah. Ini mereka yang senengnya alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Pun niku dados pepeling awal sebatas kita remen mangke nglampahi napa mawon ingkang seneng ngoten. Nah salajengipun menika kula sakderengipun matur kathah wonten ing papan menika wonten pesenan menika saking SD Muhammadiyah Bandungan nggih. SD Muhammadiyah Bandungan. Nah, ini akan menampilkan satu santrinya atau satu muridnya katanya, atau satu siswanya katanya. Menampilkan satu dari 10 cabang kegiatan ekstrakurikuler di SDIT Muhammadiyah Bandungan. Kathah ya. Ada 10 teng SD Muhammadiyah Bandungan iki. Wah, tadi promo kula. Tadi promo sekalian katanya. 1 ada drum band, 2 seni musik, 3 melukis, 4 menari, 5 HW, 6 tapak suci, 7 futsal, 8 badminton, 9 qiraah, dan 10 khitobah. Artinya apa ora ngerti, yang penting niku ngenten sedasa ngoten nggih. Seneng tekan leponi mawon daftar teng SD Muhammadiyah Bandungan. Nggih, arep daftar ya meniku seneng sik rasa ora daftar gitu. Oke, ngono ora daftar, seneng daftar. Oh, ana drum band tak melu. Nah, menika ingkang badhe tampil Mbak Niswa Aqila Fauziah. Cek mana putrinya akan menampilkan salah satu ekstra yaitu khitobah. Monggo dipun
katosaken kali estu sampun ya. Pak Somad jualan tomat, yang beli harus dihormat. Apabila kita umat Nabi Muhammad, jawablah salam dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wabihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian Ahad pagi yang saya hormati, serta teman-temanku yang berbahagia. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan nikmat kepada kita, yaitu nikmat iman, Islam, dan sehat. Tak lupa, sholawat serta salam marilah kita curahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW yang diutus oleh Allah sebagai rahmatan lil alamin. Sebelum menyampaikan ceramah ini, izinkanlah saya untuk memperkenalkan diri. Karena ada pepatah bilang, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Nama saya Niswa Akila Fauzia. Dalam kesempatan yang berbahagia ini, saya akan menyampaikan ceramah dengan tema Aku Bangga Menjadi Santri. Para hadirin dan teman-temanku yang berbahagia, jika melihat saat ini masih banyak orang-orang yang beranggapan bahwa santri itu tidak keren. Apakah seperti itu teman-teman? Jelas tidak ya. Itu adalah salah besar. Karena santri saat ini jauh lebih baik. Salah satunya dari segi pendidikannya. Banyak sekali contoh pesantren keren yang ada di lingkungan kita, seperti Muhammadiyah Boarding School atau MBS yang ada di Magelang, Prambanan, Jogja, dan Klaten. Bahkan di Badongan sendiri sekarang juga sudah ada loh. Sudah beberapa tahun ini telah berdiri Muhammadiyah Boarding School atau MBS, tepatnya di Kompleks Pendidikan Muhammadiyah yang ada di Masjid Ummu Kamal, Bandongan. Teman-teman, di sana pendidikan yang diajarkan sangat bervariasi dan menyenangkan loh. Maka dari itu, untuk meningkatkan ketakwaan, tentu saja kita harus mau belajar, mengaji, dan menuntut ilmu. Mencari atau menuntut ilmu merupakan kewajiban bagi kita. Kewajiban yang harus kita lakukan tanpa membeda-bedakan status sosial, umur, maupun jenis kelamin. Hal ini sejalan dengan sebuah hadis, Thalabul ilmi fariyadhatun ala kulli muslimin wa muslimat, yang artinya menuntut ilmu itu adalah wajib bagi setiap muslim laki-laki maupun muslim perempuan. Dan Allah pun juga sudah menjanjikan seperti yang tertulis di surah Al-Mujadilah ayat 11 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir, yang artinya Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman di antaramu dan orang-orang yang diberi ilmu beberapa derajat, dan Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan.
Saat ini, pendidikan di dalam pesantren bukan hanya berkaitan dengan ilmu agama saja loh, tetapi juga diimbangi dengan pendidikan umum dan teknologi. Maka dari itu, menimba ilmu itu bisa di mana saja tempatnya. Bukan hanya di sekolah formal, tetapi di pesantren pun juga bisa. Dengan demikian, marilah kita semakin tekun dan bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu, serta sabar dalam menghadapi kesulitan yang kita lalui saat menuntut ilmu, agar kita semua dapat meraih kesuksesan yang berkah di masa depan, baik itu kesuksesan hidup di dunia maupun di akhirat. Teman-temanku yang dirahmati Allah, demikianlah ceramah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Jika ada kebenaran dari apa yang saya sampaikan, itu semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Benar. Tetapi jika ada kata-kata yang salah, itu semata-mata berasal dari kelemahan saya sebagai seorang manusia. Jika ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih sekali tampilan dari Mbak Niswa Aqila Fauzia. Luar biasa nih. Siswa SD Muhammadiyah Bandungan ingin bisa seperti itu. Masuk di SD Muhammadiyah Bandungan ngoten. Le tawa-tawa ngoten niku. Nah, gini pun tawa-tawa ngoten. Harus ditawarkan ngoten, supaya banyak yang mengenal ngoten. Kalau tidak ditawarkan nanti pada tidak tahu, jadi ditawarkan, harus ditawarkan biar tahu. Itu salah satu tampilan dari siswa yang sudah menarik. Kita langsung terhipnotis. Pertama kali mendengar terhipnotis, langsung kaget ngoten itu. Dikon jawab salam sing semangat, langsung semangat jawab niku dihipnotis niku. Pinter nih bocah SD pan nghitung-hitung wong tuwa niku ngoten. Sing tua mah ora sang hipnotis, sing bocah malah pinter hipnotis. Itu salah satu kelebihan yang bisa kita nikmati pada pagi hari ini sebagai tambahan ilmu kita. Nah, juga motivasi bagi santri-santri ya yang sedang nyantri ngoten. Nah, karena tadi judulnya itu tentang santri, bahagia menjadi santri, lah barangkali besok juga akan menjadi santri, entah kemana saya kurang tahu. Karena sudah dipromosikan ada MPS lah, nanti dari ini SD ya, besok SMP, dari SMP sana ada MPS-nya, tarik saja, katanya kamu mau ke MPS, sini saja, jauh usah ke sana gitu. Tadi nanti sudah ada satu santri. Salat singipun ibu lan bapak jamaah rahimakumullah, setelah kita mendengarkan satu tampilan dari siswa tadi, saya lanjutkan kembali dari materi saya tentang kita. Nah, saya matur tentang kita. Nah, kalau sudah kita berbicara tadi tentang kegembiraan, kebahagiaan yang kita mulai dari hari ini, setiap pagi kita gembirakan supaya kita bisa mati kehidupan di dunia setiap hari itu bahagia. Jangan sampai setiap hari kok tidak bahagia, itu jangan sampai. Jadi teruskan kebahagiaan kita tumbuhkan. Ada salah satu kisah, ini hanya kisah saja. Ada orang yang usia kurang lebih ya 50-an tahun katanya. Itu divonis oleh dokter dengan penyakitnya itu. Dokter sudah angkat tangan, kemungkinan masa hidupnya tidak panjang lagi. Nek cara teng ilmu kedokteran paling 2 minggu. 2 minggu. Kemudian
karena 2 minggu itu sudah divonis barangkali nanti sudah tidak hidup lagi ngoten. Lantas dia mempersiapkan diri untuk menjelang kematiannya. Hari berlalu, pada hari hanya itu sudah siapkan, barangkali hari ini aku meninggal. Maka pagi hari itu dia sudah siap, kalau meninggal pagi hari ini saya siap. Kemudian ditunggu kok belum meninggal gitu, kemudian ditunggu sampai siang hari, kok siang hari kok juga belum meninggal gitu. Kemudian ditunggu barangkali malam hari ditunggu sampai meninggal, mungkin saya pas meninggal pas tidur gitu, kok ya ora mati. Kemudian keesokan harinya, loh saya kan masih hidup gitu. Nah, ya dia terus mempersiapkan gitu. Mempersiapkannya ya dia setiap hari dengan kegembiraan. Pokoknya setiap hari senang, nyambut gawe ya senang, ana wong salah di ngapurani ngoten. Dia pokoknya untuk mempersiapkan kematian, aku pengen sing apik kabeh. Tidak mau berbuat salah kepada orang lain, tidak mau menyakiti orang lain, ngendika ya sing apik dan lain sebagainya. Hari kedua setelah dijadwalkan kematian itu juga belum mati juga. Sampai akhirnya seminggu itu belum mati juga. Nah, dia datang ke dokternya lagi gitu. Dok, saya kok belum mati dok gitu. Nah, aku tanya, dok saya kok belum mati dok. Nah, akhirnya dokter juga bingung juga. Loh, justru saya ingin bertanya, loh bapak kok belum mati? Nah, kemudian sang pasien itu kan juga bingung. Terus kalau begini apa yang harus saya lakukan dok? Nah, dokter yang jawab, nah ya selama ini apa yang bapak lakukan kok sampai sekarang malah belum mati? Ya, dia cerita, saya setiap hari begini-begini, ya, itu saja yang dilanjutkan terus. Kemudian dalam ceritanya, dalam kisah itu, beliau meninggal di usia 90-an. Jadi di usia 50 dia divonis akan meninggal, tapi dia meninggal di usia 90-an. Masih ada bonus 40 tahun. Ini hanya kisah katanya, kisah. Tapi dari kisah itu yang banyak diceritakan di mana-mana. Jadi kehidupan kita itu akan semakin lebih bermakna dan menikmati hidup ketika kita berbahagia. Ngoten. Pokoke sabdene kok seneng mawon, oke hutangi ya seneng, diseneni wong ya kok seneng ngoten mawon. Pokoke kok dinikmati seneng niku. Pagi itu seneng, alhamdulillah. Niku ora gampang lho ngoten niku. Niku perlu kita latih. Tapi itu ajaran kita. Nah, apalagi kita sebagai orang beriman yang besok akan mengharapkan juga hidup bahagia di akhirat, yang akan masuk ke surga. Akan masuk surga. Nah kan Rasulullah ngelingi terus, la tadkhulunal jannata hatta tu'minu. La tadkhuluna, ora mlebu sira kabeh al jannata ing swarga hatta tu'minu, sehingga kamu beriman. Nah, wong iman niku lak kudune aman. Wong iman niku seneng. Iman niku lak seneng. Wong eling Gusti Allah, eling Gusti Allah, eling Gusti Allah. Wong iman itu dielingi ngono. Kon iman iku kudu eling Gusti Allah. Nah ini pentingnya wong urip sing ngaji menika dielingi kon iman dumateng Gusti Allah. Jadi iman niku pondasi kita untuk hidup di dunia ini agar kita bisa masuk ke surganya Allah. Berarti ono iman. Orang ono iman hilang niku. Maka salah satu pembeda, kilometer pembeda ya. Pembeda wong urip ning donya iki nggo iman karo ora. Niku wong iman iku selalu yang diingat adalah Allah. Wong iman dielingan karo Gusti Allah. Nanging menawi wong sing ora nggo iman niku sing dipikirke mesti donya. Duniawi. Itu pembedanya di situ. Meskipun itu sampai jelimet sing dhewe angel mikir ngoten, itu mesti tiba-tiba niku mesti donya. Nek iman Gusti Allah. Iman itu Gusti Allah. Iman Gusti Allah.
Nah, maka kita selalu diingatkan oleh Nabi supaya kita selalu ingat Gusti Allah, iman Gusti, eling Gusti Allah, kon iman. Nah, lajeng dewi wong iman hubungannya karo Gusti Allah nanging urip ting masyarakat bebrayan kali tangga teparo. Lah kadang-kadang rumus kita hubungan karo Gusti Allah wis diapik-apike ngono, wis gawe apik ngoten niku. Apik ngoten, wis kepenak ngoten. Nanging ana masalah kaitanipun kalian tangga teparo. Sing muncul ngoten niku tangga teparo. Nah, mila Nabi nggih ngelingi malih. La tu'minu ora iman sira kabeh. Hatta tahabu sehingga demenan sira kabeh, padha seneng, padha tresnane, padha kasih sayange sira kabeh. Kamu tidak akan bisa mencapai derajat keimanan sehingga kamu saling mengasihi, padha senenge, nyenengi wong, menyayangi orang. Jadi mengasihi orang itu menjadi jalan untuk mencapai keimanan. Niki pelajaran penting saking Kanjeng Nabi demat kita. Berarti urip menungso dikon iman kuwi sakliyane hubungane menungso karo Gusti Allah nggih ugi padha-padha menungso ki jalan sing apik ngoten. La tu'minu hatta tahabu. Kamu tidak akan sampai kepada derajat iman hatta tahabu sehingga kamu saling mengasihi kepada orang lain. Hatta tahabu. Kamu saling mengasihi. Padha tresnane karo wong. Mila wonten ing hadis-hadis sanes menika Kanjeng Nabi nggih asring ngemutaken dumateng kita. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sing sapa wong iman marang Gusti Allah dina akhir nek ngendika sing apik, nek ora iso ngendika sing apik mendel. Nah, berarti wong iman niku dipun tuntunaken supados jagi lisan kita saking pangandikan sing kirang sae. Nek ngomong sing apik, nek ora iso ngomong sing apik meneng. Wis niku mau. Niku lak kaitane karo bebrayan. Padha-padha menungso. Dadi menungso niku nek di paringi ngendikan sing apik ya kepenak ngoten. Nek paringi ngendikan sing pedes sing ora kepenak niku nglarani ngoten. Padahal hadis sanesipun nggih ngendika man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fala yu'dzi jarah. Sing sapa wong iman marang Gusti Allah dina akhir fala yu'dzi. Ora kena nglarani jarahu ing tanggane man. Wong iman ora kena nglarani tanggane, ora kena nglarani. Ora kena ganggu tanggane niku ora kena. Ganggu tanggane niku ora kena. Seneng kok ganggu tanggane ora kena. Bahkan Kanjeng Nabi ngendika, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Wallahi la yu'minu. Demi Allah ora iman. Kanjeng Nabi jan muten-muten. Wallahi demi Allah la yu'minu ora iman. Dibangsuli malih wallahi la yu'minu. Demi Allah ora beriman. Ngantos siapa yang tiga wallahi la yu'minu. Demi Allah ora beriman. Ila man ya Rasulullah. Asing padha matur. Man ya Rasulullah. Sinten niku sing boten iman niku. Ngaten ajeng Kanjeng Nabi ngendika man layak manu jarahu bawa ikohu. Wong sing tanggane ora rumangsa aman saka gangguane man. Dadi wong tetangga yang merasa tidak aman karena gangguan tetangganya itu. Maka tetangga yang orang yang sering mengganggu tetangga itu dikatakan oleh Rasulullah wallahi la yu'minu, sungguh tidak beriman. Niku pepeling Kanjeng Nabi ingkang bedah kita katosaken kanthi estu.
Dadi urusan iman niku mboten namung urusan menungso kita dumateng Gusti Allah tok. Nanging enten kaitanipun menungso kali padha-padha menungso. Padha-padha menungso. Lah sing paling parah maling ya wau ngendikanipun Nabi. Dadi seneng ganggu tetanggane, seneng gawe rusuh tanggane. Pun niku Kanjeng Nabi ngendika wallahi la yu'minu. Sungguh tidak beriman. Kepeling estu dumateng kita. Dadi wong iman ku ya tetep kudu mikirke wong liya ngoten. Karo tangga ora ganggu. Hadis sanesipun man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifa. Sing sapa wong iman marang Gusti Allah dina akhir kon mulyake tamune. Nek wong liya malih. Lajeng sanesipun malih man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimah. Wong sing iman marang Gusti Allah dina akhir kon silaturahim. Oh silaturahim. Mereka pepeling-pepeling Nabi dumateng kita nggih. Dadi sak menika kadah kita katosaken estu hubungan kita dumateng tiyang sanes kangge njagi iman menika. Karena la tu'minu ora iman sira kabeh hatta tahabbu sehingga sira kabeh padha demenan. Saling mengasihi. Nah lajeng awala atulukum alai syai'in, maukah kamu aku tunjukkan sesuatu idza fa'altumuhu, jika kamu mengerjakan itu tahabbtum, kamu bisa saling mengasihi. Maukah kamu aku tunjukkan sesuatu jika kamu mengerjakan itu kamu bisa saling mengasihi. Iso lho kuwi, kamu akan saling mengasihi. Napa gitu Kanjeng Nabi? Afsus salam bainakum. Sebarkanlah salam keselamatan bagi kamu semua. Niki pesan Kanjeng Nabi. Afsus salam bainakum. Tebarkanlah salam di antara kamu semua. Nah, kon nyebarke salam. Ndongake apik, ndongake keselamatan, ndongake sing apik-apik kanggone wong liya. Niku pepelinge Nabi dumateng kita. Terus supaya tercipta tahabbtum atau saling mengasihi, saling mencintai, saling menyayangi itu. Jika saling menebarkan salam atau ndongake keselamatan karo wong liya. Ndongake sing apik. Ya semoga-moga tak paringi selamat. Muga-muga diparingi selamat. Wis ngati-ati ya muga-muga diparingi selamat. Lha ndongake apik. Sematan ugi nalika kita dipun ndongakaken ngoten nggih mangke bales ndongake ngoten. Wis muga-muga kabeh diparingi selamat. Nggih kados lafal doa menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nika. Dijawab nggih sami. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene ndongake keselamatan kabeh. Niku tuntunan ajaran Islam, ndongake wong liya sing apik, niku tuntunan ajaran Islam. Ngoten. Nah, dereng nate kula waca ingkang ngajaraken dumateng kita dados wong Islam kon ndongake elek wong liya niku dereng nate kula waca. Ndongake cilaka wong liya niku dereng nate kula waca. Jadi bukan ajaran Islam. Kalau ndongake cilaka wong liya niku bukan ajaran Islam. Wis tak dongake muga-muga cepet mati lah. Niku mboten ajaran Islam. Tak dongake muga-muga cilaka ngoten niku. Niku mboten ajaran Islam ngoten. Afsus salam. Nah nalika kita napa menika nyepeda napa numpak mobil ngoten, nyetir mobil lajeng disalib. Kaget ngoten. Kaget, saking kagetnya itu kadang-kadang langsung muncul nih emosi, muncul nih kalimat sing mboten ngene. Wus ngoten niku lajeng muni niku wis tak dongake cilaka. Lah niki mboten bareng ngoten. Padahal niku biasane paling gampang ngoten niku. Paling kepenak ngoten niku. Oh, ugal-ugalan orang tidialan orang di wong tua ngoten. Wis tak dongake cilaka ora tekan omah kowe ya ngoten niku saking jengkelen. Nah.
Niku mboten bareng. Nah, afsus salam, tebarkanlah oleh kamu keselamatan. Nah, ini penting kita ingatkan untuk apa? Untuk kita, supaya kita paham bahwa ajaran Islam itu ajaran kasih sayang. Jangan dipahami bahwa ajaran Islam itu jauh dari kasih sayang. Justru dalam ajaran Islam itu yang ditumbuhkan kasih sayang dulu. Kasih sayangnya dulu. Kasih sayangnya dulu. Ini penting. Nah, kalau kasih sayang itu bisa kita bangun, itu akan menguatkan keimanan kita. Harap menguatkan keimanan kita. Semakin kuat. Oh, begitu ya. Jadi jangan menghiraukan atau jangan mengabaikan tentang kasih sayang ini. Ini ajaran Islam. Ya, kalau kita baca akhlak ini dasar akhlaki wong Islam ngeten iki. Akhlaki wong Islam ngeten. Kasih sayang ditumbuhkan, bukan kebencian. Nah, senada dengan dengan maksud ini kita ingat di dalam sholat kita. Nalika sholat tahiyat akhir atau tahiyat itu kita membaca doa assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Assalamu alaina, muga-muga keselamatan tetep poe ngatasé ingsun sarta liyane ingsun. Tetaplah keselamatan ini untuk saya. Wa ala ibadillahis sholihin, dan untuk hamba-hamba Allah atau hambamu yang soleh. Niku cara gampang matur, ketika kita sholat niku janjane ndongake selamat wong soleh-soleh. Didongake lho. Wong liya niku didongake lho kalau dhewe. Dhewe niku diajari kan ndongake wong akeh. Nalika sholat. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Semoga keselamatan tercurah untukku dan untuk hamba-hamba Allah yang soleh-soleh. Niku nalika sholat. Jadi nek nalika sholat niku dhewe diajari kon ndongake apik wong liya. Dadi lucu nalika teng jaba kok dadi ndongake elek karo wong liya niku dadi lucu. Ora pas niku. Kudune wong sholat ku dieling-eling kowe ndongake apik wong liya nalika sholat lho. Wong ning jaba sholat kuwi dipraktekke. Saka assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Saiki praktekke ning jaba ndongake sing apik. Aja ndongake sing ala. Nah, meskipun ngoten kula matur, meskipun kepada orang-orang yang tidak sepaham dengan kita. Tidak sepaham dengan kita. Karena yang sering terjadi di masyarakat niku dhewe wis ndongake apik, wis maringi sing apik-apik, dibales perkara sing ora apik. Niku kan pun biasa ngoten. Lumrahe wong urip nggih ngoten niku. Mula kadang-kadang dhewe niku sok bingung. Jare nek ngaji ki nek nglakoni apik engko balasane apik, ning nyatane aku nglakoni apik kok dibalas Allah. Iki sing salah ki ngajine apa sing ora mudeng ngoten niku jane. Niku wis lho. Sing kene wis nglakoni apik, ning kok dibalas elek. Nah, kalau kita sudah memberikan yang terbaik bagi orang lain dan balasannya tidak baik, tuntunan atau ajaran dari ajaran kita, agama kita, itu kita juga tidak diajarkan untuk membalas kejahatan itu dengan cara yang bahkan kalau kita anggap ya lebih kejam. Karena paling kepenak niku nek wis ngekeki apik kok dibalas ora apik niku paling kepenak muni-muni lan maringi cerahan napa niku maringi sing mboten apik kanggo wong liya niku. Mergo saking jengkel. Ini asal Islam nggih mboten pareng ngoten. Nah, wong wis nglakoni apik dibalas elek, ya tetep nglakoni apik. Tetep kudu apik karo wong liya. Itu ajaran kita. Nah, kita ambil contoh kisah dari Kiai Haji A.R. Fahruddin ngoten nggih. A.R. Fahruddin.
Kiai Haji Farudin itu nalika di Sumatera itu yang sering kita dengar ceritanya saat beliau itu mau ngaji ngoten, mau belajar ngoten, lewat depan rumah salah satu tokoh di sana yang bukan Muhammadiyah. Kiai Haji Farudin ya setiap hari lewat ya menyapa assalamualaikum ngoten. Lajeng tokoh itu karena ada dia di depan rumah, ya paling gampang ya karo maca Quran ngoten, diucapi salam assalamualaikum wis mboten gagas. Wis jenenge Allah kae to. Lajeng lain hari nggih ngoten malih salam malih. Assalamualaikum. Ya tidak digagas, tidak direken lagi. Kemudian sampai beberapa hari ini. Lah karena sudah lama diberikan ucapan salam, lajeng iki ana wong kok bola-bali salam. Jajal tak celukane. Nah, kemudian setelah didekati dan dialog lah. Di situ muncul satu dialog katanya. Nah, ternyata sang tokoh itu sudah tahu kalau Pak R itu orang Muhammadiyah ternyata. Jadi tidak mau menjawab salam itu karena tahu bahwa dia Muhammadiyah. Lajeng ditanya Pak R itu, nama Anda siapa, dari mana ngoten. Kemudian ditanya, Anda Muhammadiyah ngoten. Tadi pitakonane Anda Muhammadiyah. Apa betul Anda itu Muhammadiyah? Ya Pak, dia nggih, ya iya saya Muhammadiyah. Kemudian dikomentari oleh tokoh tadi, Anda Muhammadiyah kok baik ngoten. Nah, itu kan jengkel gitu, Muhammadiyah kok apik ngoten. Nah, ini kita sakit damel napa piulang dumateng kita loh. Menawi ngoten tokoh tadi itu mengertinya Muhammadiyah niku ora apik. Barangkali di masyarakat kita juga begitu, ngertinya Muhammadiyah ora apik ngoten lho. Ngertine ngoten. Maka kalau mereka menganggap bahwa kita buruk itu ya wajar karena yang mereka dapatkan Muhammadiyah niku ora apik ngoten. Dari pemahaman mereka. Nah, setelah terjadi dialog, kemudian Kiai Haji Farudin diminta untuk datang di pengajiannya beliau. Nek dengan dewi mbak menawi kados yasinan atau yasinan. Dan akhirnya beliau Kiai Haji Farudin rawuh dengan pengawasan itu. Nah, setelah ditunggu lama tokoh itu nggak datang. Kok rawuh padahal tokoh itu sebagai sing ngesai ngoten. Kok rawuh. Lah akhirnya dimintalah Kiai Haji Farudin kon ganti, kon ngesai acara niku. Nggih nek tengen dhewe kon mimpin yasinan. Pak R bingung. Ora tau yasinan kok mimpin yasinan yo kepiye ya modele ngoten. Bingung kan niku. Nah, lajeng dipun tangleti jamaah. Apakah sudah bisa baca Quran? Sudah. Pun ngerti maknane dereng. Nah, sekarang bagaimana kalau seandainya kalau kita sekarang belajar Al-Quran dan menerjemahkan Al-Quran supaya kita bisa tahu maksud artinya. Oh iya, nggih. Kemudian diajarkanlah Al-Quran dengan terjemahnya pelan-pelan. Lah, ternyata jamaah niku seneng. Jamaah niku seneng. Lah, kemudian berubahlah pengajian yang tadinya yasinan tradisional itu menjadi pengajian atau kajian. Nek tengen dhewe ngarani kajian tafsir mbak menawi ngoten lah. Itu kan merubah tradisi. Itu yang dialami oleh Kiai Haji Farudin. Lah ceritanya saya tidak fokus di situ. Ceritanya Kiai Haji Farudin pada saat beliau salam itu kan tidak atau tidak dianggap gitu. Disepeleke ngoten. Oke Muhammadiyah kok elek. Oke Muhammadiyah kok elek. Tapi lama-lama juga loh, Muhammadiyah kok apik ngoten. Muhammadiyah kok apik. Barangkali tengen dhewe ngoten niku. Nek dhewe dadi wong Muhammadiyah kok teng kampung apik niku sajane nggih dirasani. Muhammadiyah kok apik ta jebule. Ora ketong kono ki ora gelem melu ning Muhammadiyah apik ta jebule ngoten. Itu penting, itu penting. Penting untuk kita. Nah, kalau sudah demikian itu, kita banyak belajar dari cerita Nabi ini. Kalau seandainya kita dibalas
oleh orang lain dengan balasan yang tidak menyenangkan. Nah, tuntunan dari Nabi ya kita tetap diminta untuk afsyus salam, menyebarkan keselamatan. Ini penting untuk kita. Nah, kalau kita cekap semanten mawon pengawasan enjang menika, mugi wonten manfaatipun. Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah rahimakumullah, mekaten kajian wonten enjang menika mugi-mugi waket nambah ilmu saha pangertosan kita. Amin. Saderengipun kita tutup dene arta infak enjang menika pikantuk 370 rupiah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten pinten-pinten pengumuman ingkang sepindah bilih sisa kursi bis kagem penggembira muktamar menika tasih sekawan. Nggih, nah monggo dumateng jamaah ingkang badhe nderek penggembira muktamar saged daftar. Ingkang angka kalih dipun engetaken dhateng jamaah ingkang sampun daftar nanging dereng bayar menika ditenggo kalih panitia nggih supados menyelesaikan pembayaranipun. Boten gratis. Dalam datang Pak Robi nggih, Pak Hatta Rajasa nika ingkang petak rukmanipun nggih. Dene wonten ing jaman menika panitia pikantuk donatur kagem operasional ambulan. Sakmangke dumateng bendahara waket mendhet. Monggo majelis menika kita tutup sarengan kanthi doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sangka laka ahli billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.